Urung siki. Urung. Urung muni baek. Urung siki yang pengasar nyembuh. Ngasar takoni maning mau duhur ora jamang asik ayo ngasar jamang. Engko baek. Kok priye? Engko baek. Rek ali ngomong benyel kutrak. Urung siki. Urung asi medhedeg. Ya rung siki yang kau maghrib ngarep nang maghrib takoni maning wis surup kan wis anyes mau luhur ora ngasar ora ya yo siki maghrib jam ngambuk wingi wis ngaji ngaji kenapa ora mandan sing ngaji wong endi Trikarso nerong napa jamang yo jamang iyalah